Mas Darto kan ya ora ngerti. Hah. Sido neleh ngomong ki kapan? Kok ngono kan. Panjenengan baca Darto laras kok mau Darto laras ket mau kok ngono Piye to piye? Ya mbok yo gentenan kok ya kene aku arep ngucap niki kono ki yo meneng kabeh. Meneng kabeh. Dadi nek kowe omong kabeh meneng. Meneng kabeh. Oh iya. Nek Inces omong sedaya katuran mendel. Nggih niki saderengipun kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, saderenge kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diangkrek do budek apa piye? Piye to piye? Lah masuk iki yo tegese iki sahur manuk ngoten. Oh ya ampun, aku paham. Dadi kowe omong kabeh sahur manuk. Lah mbok ngomong ket mau. Sahur manuk ngoten iki. Iya. Kok aku ngomong dhewe lah kok dikira gemblung nang ngene. Bener. Kabeh sahur manuk, Inces omong kabeh sahur manuk. Nggih niki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kugru. Kugru. Kuku. Ngapunten. Piye? Ki dalang agung yang terhormat. Nek trimo sahur manuk ngono mbok ya aku omongan karo manukku dhewe lak ya iso. Ketimbang mbok sauri. Larune. Larune mbok sing teges ngono sing tenanan ngono lho. Piye to piye? Wong kok marah-marah lho. Enek lho ndek iki sinden kuwi marah-marah muni teko omah langsung stroke. Wis sinden ndi? Sinden Ponorogo. Ponorogo lho. Simo kok yo ben Ponorogo kono wis stroke. Aku ora ben wong Ponorogo. Wis rasah ngucapni ya, Mas. Kok ben aku ketokno. Sampe perlu dipercek nang kene lho. Iya. Pengumuman yang merasa kehilangan HP merapat ke Mas Darto. Sing merasa kehilangan HP merapat ke Mas Darto Laras. Ya di sound system. HP ku gitu ya, Mas. Kalih pengumuman menika berita kehilangan telah hilang beberapa gelas kopi. Oh, njaluk kopi to. Ora guyon. Tak jaluk saurunge awake dhewe ya kowe mau nyuwun dawuh kelantin sesepuh sing manggon ana Mbulak utamane Mas Prih pepundhene awake dhewe sing di DPRD daerah Kabupaten Ngawi tak jaluk ngaturke jogetmu Mbak Inces. Nggih. Kula tanah mantan penari erotis to, Mas. Kula ning mriki nggih Mas. Iya. Kersane bapak-bapak sing teng menika nggih ketinggalan kali kecantikan saya. Tak jaluk ngaturke jogetmu bajing loncat. Banci kok kon loncat. Apik iki. Bajing kok banci. Bajing. Kok tak kira banci loncat ngono kupingku. Dalam malah ra ketok ning wong. Bajing loncat. Oke, sing mirsani oke kaya. Nggih. Mau saka ya kowe mau ngendi ki jenenge? Kono kae ngendi? Pelang ya WA Pak Panji dan kawan-kawan Pak Panji kayak Pak Panji kayak niki wau anu saking griya nggih enten sapa? Pak Asmoro Santo. Oh Pak Asmoro Santos Kotos. Ningali saking streaming. Biasanya karo Pak Bambang Tuku Gedang. Yuk digarap bajing loncat bersama Mbak Inces. Lelo ya Mas Yan kendangnya sing rada sesak. Oke, yuk. Banter, dembunge sik dembunge banter yo. Sing tegas. Nah. Ah.